Niki kula omong sindene jenengan iki kula omong. Gendeng sindan iki profesine nyuwara karo joget. Piyambake tindak ngadeg terus ten iki kula omong ngemong niku joget lho. Niku malah nyemes kula muni mah joget donge uluk salam apa piye ngono. Kurang ajar to tak pikir-pikir iki. Dimong sing malah ngeles. Aku kula iki arep uluk saram ki ragu je asline iki iso jawab apa ora engko ya aku ya ngono je mau ki kene iki tamong mah ngeles. Nggih niku pancen rada kurang ajar niku Pak Ustaz. Iya. Niku sinden bermuka mak lampir ngene. Iya. Wis kan joget. Lagi wae ngadeg lho. Piye termasuk anu Pak Ustaz niki termasuk dunyane saya elek menungsane ya saya elek niku. Kok karo Pak Ustaz kok ngerti wani pira ki njur anggepmu? Lah nggih, lagi timik-timik kok joget lho. Langsung ngoten niku. Oh ya ora apa. Sing elek sapa nek kono kuwi? Lho ora ana sing elek, pancen ya sindanku kudu joget. Pak Ustaz mengelingke, Pak Bu Andri mengelingke. Nganggo joget. Ora nggih, paling mboten tak assalamualaikum ngoten. Kok malah joget lho. Ngoten niku. Berarti elek ora iki? Apik. Sembrono ora. Iya. Ning yo delok-delok sing ditakoni. Nggih, sing ditakoni iso ora, ngoten to. Nggih, terus waton ming arep mojoke wong. Cetha ora iso takoni. Padha-padha bluk. Ngawur. Le rawuh niki yo ora gratis. Tetep dijali duit ning ngarep kono mau. Parkir niku ya mesti lah nggih kula ya ming cerita kok. Kula wis dijaluki kok piye diantenan. Kuwi diantenan iki aku. Kula ya grenengan jan panitia iki matane piteng aku ya. Saben-saben kula ndelok jenengan kok ming dagelan wae. Nggih. Ketoke mengkur ngono-ngono wae kaya kula iki kaya ora dibutuhke kae lho ketok iki dadi ora patek osito. Nggih. Padahal kula ndelok-ndelok iki nek lendagel biasane karo kula iki jane kualitas kula jane asline. Nggih. Oh jelas no ya Mbak. Ngene kaya yo cangik iki jan muni sesuk undang meneh ming lali kok seprene iki ora lah lambene seraben iki. Mula saene nggih kudu dicampur ngenten iki ya Pak Kiai nggih. Sing bener ngeten niku. Ana tontonane, wonten tuntunane. Betul. Jenengan tugase ngundang warga masyarakat, terus kula tugase ngoroki kupinge warga masyarakat. Nggih. Kan kudu ngono. Leres. Lah nggih lah ya nek wong-wong riki terutama Andilobo sak kiwa tengene kula kan rada hafal. Nggih. Nek diundang pengajian nggo pengumuman ning masjid ora do teko kok wong kene iki. Menan iku ora do teko. Ning dianeke wayang, masjid ra nyiarke lho iki. Masjid ra nyiarke mlumpuk kae semene. Nggih. Mbuh wong-wongane iki kok ngopo ngono lho iki.
matur sembah nuwun ya Nak. Ya. Karo mbak-mbak sing wis mbuka swasana ning limbukan bengi iki ya sowan menyang endi? Dusun Kadilaba Nak. Ya. Ngadani gelar budaya merti dusun sing bebarengan sesarengan makarya karo panjenengane Bapak Dwi minangka dadi wakil rakyat saka DPRD Kabupaten Bantul. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya sing sepisan kuwi awak dhewe wajib ngaturake panuwun tanpa pepindhan muga-muga apa sing dikersake dening para bapak-bapak pepundhen pini sepuh mitra kawruh sing lenggah ning Kadilaba kene iso nampa barokah saka panguwasaning Dat Kamurweng Dat sing disedya bisa kasembadan sing dijangka bisa keturutan ya Nak. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Angka loro ya kuwi peresmian Kampung Kentongan. Wo, Kampung Kentongan. Ya saka panjenengane Bapak Kepala RRI Pusat ya sing padha bakal nganunake jenenge menghidupkan lagi Kentongan kanthi tondo-tondo werna-werna sing lumantar Kentongan iso dingerteni iki eneng gempa panu bencana alam iki eneng apa kuwi tandane dhewe-dhewe. Oh ngono. Ya titir lan sak piturute ya. Mula sore mau wis diwiwiti karo panjenengane Bapak Kepala RRI Nasional. Ya. Angka sak banjure siaran wayang kulit iki disiarake RRI Nasional tegese iso dirungokake seluruh Indonesia. Oh iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya Mak. Iya. Kaya ngene iki nggone peduli marang wayang no, ade matur suwun tanpa upama dene siaran iso dirungokake ana ing Aceh, ana ing ngendi apa jenenge iki Laladan wetan-wetan lan sak piturute no. Iya, matur suwun ya Mak. Sembah nuwun tanpa pepindhan bengi iki wis kelakon sowan. Ya. Muga-muga apa sing dijangka dening panjenengane Bapak Kepala RRI malah mau wis wekas kanu paling pangandikan karo aku kalau bisa bekerja sama selalu disiarkan kuwi luwih apik. Oh iya. Ngono ya Mak. Iya. Ya iki wujudake keludhangan sing apik tumrap awake dhewe. Iso dimidhangeti karo sapa-sapa lumantar tekan kono-kono. Ya. Sing urung iso nyekel HP lumantar radio iso midhangetake, sing wis iso nyekel HP ya nonton lumantar streaming no. Ya pancen ya bener ngono Mak. Ya. Iki nang dusun Kadilaba. Ya. Bengi iki beda karo adat saben pendak-pendak sing dadi bintang tamu kuwi pelawak utawa dagelan ning bengi iki wayangan sinambi siraman rohani. Waduh. Sinambi siraman rohani. Ya. Ki ana sawijining bapak kiai sing wis bola-bali campur karo awake dhewe. Pak Burhanuddin nek ora kleru asmane no. Iya. Iki kiai ya sinambi gecul. Wah iya. Ya ora apa-apa Mak. Wah ning penak no. Pengendikane iki penak. Ya. Pengendikane iki iso ditampa dening para masyarakat, pengendikane kuwi iso dirasake tenan. Tur ya wulang rei ya becik tumraping uripe para penonton sing padha lenggah. Iki nek kepareng midhangetake kang kanthi tetela bab-bab sing sepele nek dionceki dadi sawijining pengajaran utawa pelajaran sing apik tumraping urip. Oh ngono ya Mak. Iya. Ya diaturi tindak nggondak wektune selak entek panjenengane ora iso ngendikake bab-bab sing wigati tumraping penonton ya awake dhewe sak kanca. Lah iya. Mergo kanca-kanca wiyaga kuwi ya butuh siraman rohani. Iya. Ya pancen ngono ya Mak. Kudu disiram rohanine men padha eling karo sing gawe urip. Ya. Ngucapake syukur karo sing gawe urip dene wis diparingi rejeki ingkang melimpah. Amin. Ya wajib ya Mak. Iya. Yo diaturi anu jumeneng lenggah madhep para penonton kana no. Ya monggo. Diaturake. Klintang-klintang mak androng bel klingklong. Ora
Udin. Ya, monggo. Nggih, ya Limbo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Nyuwun ngapunten ya Cange. Nggih. Nderek sowan melih. Mboten napa-napa Pak Kyai, mboten napa-napa. Krana ya kula pisan ditimbali kalih Pak Duwi. Nggih. Dalam rangka syukuran lemuni. Syukuran le hasil dadi anggota Dewan Melih. Nggih. Kok niki wau oleh ngendikane yu Cangik lemuni karo peresmian Kampung Kentongan. Nggih, saking Bapak Kepala RRI Pusat. Oh, nggih. Berarti kampung riki kebak Kentongan. Ya sak tutuke barang. Oh, Kentongan iki nggo duduk. Nggih nganggo no ya. Terus sak tutuke lah ya cetha sak tutuke. Apa ya mung Kentongan tok. Nggih. Nyatane Kentongan tok ya kapiran je. Nggih ler. Gitu nek Kentongan tok kan kapiran. Nah, nggih. Lah Kentongan tok niku misalnya wonten bahaya wonten terus nuthuk nganggo napa nggih to? Lah nggih, wong ora bahaya wae Kentongan ki ya butuh dituthuk sih kok. Ah nggih. Butuh dituthuk. Karo meneh jenengan leres le ngendika. Niki ya kudune ana nuansa maupun suasana yang berbeda. Nggih. Saben-saben kula ndelok jenengan kok ming dagelan wae. Nggih. Ketoke mengkur ngono-ngono wae. Kaya kula iki kaya ora dibutuhke kae lho ketoke dadi ora patek osito. Nggih. Padahal kula ndelok-ndelok iki nek lendagel biasane karo kula iki jane kualitas kula jane asline. Nggih. Oh, jelas no ya, Mbak. Kene kaya yo Cangik iki jan muni sesuk ngundang meneh, ming lali kok seprene ya ora. Oh, lah lambene seraben iki. Muni sesuk ngundang nek seprene tak enten-enteni alus. Padahal kula ngerti jadwale lho. Edian ra tau prai. Suwe-suwe ngledak ning tengah lapangan kaya aku ya ngono ya. Ora ngundang. Ya diparingi sehat to, Mbah, ngono. Oh, insyaallah. Jelas insyaallah. Sebabe terus terang sing iso nyerap rawuhe warga masyarakat dibanding liyane iki nek kula arani ya jenengan yo. Iki ngantek karo pengajian we menang jenengan iki. Tenan karo pengajiane menang jenengan. Welok tenan. Kula niki arep mlebu iki we tobat. Nggih. Welok tenan nek iki jian karo pengajian we apik jenengan iki. Nggo bentuk perkara apik, nek apike niku tetep apik pengajian. Mula saene nggih kudu dicampur ngenten iki ya Pak Kiai nggih. Sing bener ngeten niku. Ana tontonane, wonten tuntunane. Betul. Jenengan tugase ngundang warga masyarakat, terus kula tugase ngoroki kupinge warga masyarakat. Nggih. Kan kudu ngono. Leres. Lah nggih lah ya nek wong-wong riki terutama Andilobo sak kiwa tengene kula kan rada hafal. Nggih. Nek diundang pengajian nggo pengumuman ning masjid ora do teko kok wong kene iki. Menan iku ora do teko. Ning dianeke wayang, masjid ra nyiarke lho iki. Masjid ra nyiarke mlumpuk kae semene. Nggih. Mbuh wong-wongane iki kok ngopo ngono lho iki. Mula sing apik sing ngundang jenengan. Nggih. Nggih ta nggih. Terus sing ngoroki kupinge kula. Leres. Nggih, terus engko sponsore ya kaya Pak Duwi barang ngeten. Nggih. Kok ning ya arange wong lomo kaya Pak Duwi iki ya arange. Nek mobile teng brangkang ning do cedel-cedel. Lho jenengan ning Dilobo ping pira pisan to? Nggih. Cetha pisan cedel-cedel wong kene iki. Niki mulane pisan niku ping pindhone memang anane jenengan mengke rada nggawa-nggawa kula. Niki insyaallah ya cara lemah garing niku kesiraman banyu. Dadi malik rada teles. Niku.
Yo wiyagane niki wong niki gegaringen iki asline wong-wongane. Walah. Nek rasirami rada bahaya iki engko. Nggih. Gegaringen tenan. Nek cara wedhus niku weruh suket garing. Dadi yo mung bayang-bayangke ning ora iso menikmati. Niki ra tekan nek sanepa sing mburi niki wis ra tekan niki pikirane rada cendhek-cendhek. Niki dadi memang perlu disirami jenenge. Ning yo raming wiyagane yo cangik luwih penting kuwi disirami kuwi. Ketoke sing paling parah mah yu cangik ta. Mula nek wonten kesempatan ngenten iki memang kula butuh disirami tenan, Pak. Mula. Niki anane syukuran niku men supaya ora ming sekedar seneng-seneng sebabe ngunggah wayang ning ya karo dibalekke sejo maupun niate. Niate syukuran niku rak matur nuwun marang Gusti. Nggih. Lah kok matur nuwun lho nek jenengan gelem mencermati sakabehane sing dumadi sakabehane sing aja ditampa niki rak saka Gusti. Nggih. Kaya persun iki perseorangan wong-wongane niku do sehat-sehat ngantek do iso rawuh nang kene. Le rawuh niki ya ora gratis. Tetep dijali dhuwit ning ngarep kono mau. Parkir niku ya mesti lah nggih kula ya ming cerita kok. Kula wis dijaluki kok piye diantenan. Kowe diantenan iki aku. Kula ya grenengan jan panitia iki matane piteng aku ya. Ning ya maklum. Ya maklum lah karang sowan ning kalangane Yu Limbuk iki ya langka kok ya dadi ra tek dikenal. Lho iso do cucul duit ngantek do kersa rawuh lenggah ten mriki niki tak sakjane oleh pinjaman nikmati Gusti Allah sing niku kudu disyukuri. Arape maksude arape Qur'ane ana. Dawuhe dalil iki ana. Ning gandeng neng kene ra usah diwaca. Ya ora usah diwaca wong ming dora-dong kabeh kok diwaca. Guang-guang apa? Bareng sakniki nek Pak Kyai ngendika kaya ngaten bahwa hiburan itu napa nonton wayang ada dalilnya. Nggih. Wonten lho sing wayang niku sirik musrik ngoten niku pripun ayo. Wah lah nek wong saiki iki pancen wonge terlampau modern kok ya. Ning kebablasen, maksude modern ning kebablasen. Mula bener sabda pangandikanipun Gusti Kanjeng Nabi kae. Setiap tambah taune iki engko anane ming bakal suda keapiane ning tambah keelekane. Iki tambah taun kok apike suda eleke tambah, apike suda eleke tambah ngono kuwi. Termasuk salah siji contoh tok lek wae sing jenenge anane wayang kikit mbiyen adem ayem, ora ana wong ngritik, ora ana wong nyacat. Malah kepala ngalem, kepara akeh sing do rawuh nek mbiyen. Ning gandeng taune tambah, saiki wonge kemoderanane kebablasen, ana wayang nyacat, endi sing sirik, endi sing bid'ah ngono kuwi. Ning iki kudu ditampa kok ya. Dicacat ya men sing penting payu ngono wae ra. Ya lah wong sing nyacat karo sing ora ya nyatane akeh sing ora kok. Bener nggih. Wo nek wani nyacat ning kene kita gebuki wong akeh samene. Tenan. Wong lagi seneng-senenge kok dicacati to. Ayo sak digebuki tenan kok ya. Mula kula ora melu nyacat kok ya. Ora ngerti alasane sampean ora melu nyacat ngerti Pak Kyai. Napa? Mergane diundang. Jador ora ngundang wis suudon. Mboten niku sing jelas niku wong sing nyacat niku krana pisan asline ngelmune cethek, wawasane rada sempit. Asline niku lho, wawasane iki sempit, ngelmune cethek. Beda karo niki, ra ndek ngelmu blas mah ra nyacat. Iki kan ora do nyacat niki. Nggih. Ora ndek bahan nggo nyacat sing jelas niku. Malah apik sing ngeten-ngeten niku. Mula kula serawung ki seneng karo wong kok ngeten iki. Wong piye-piye kula iki ra dicacat.
Piye-piye ra dicacat. Mula seneng nek awor karo wong sok rada ndeki-ndeki wegah aku. Ha piye-piye kleru. Wayangan sirik. Lah sirike iki nggo ndi? Kula takoni ngono iki ya ora iso nerangke jejebule iki yen kae. Oh lah kowe mung waton mangap aku ya. Wong nyacat sirik tak kon nerangke sirike nggo ndi ya ora iso. Wes kowe mesti ra tau ndelok wayang. Ya wong sirik kok lah ya sirike nggo ndi aku ya ngeten niku. Ora iso nerangke. Mula pokoke mang teruske wae. Wong asline ra sirik. Nggih. Santai mawon wis. Kok nek ana wong muni sirik, kula sing ngadepi. Ora mbiyen-mbiyen. Ning yo kerep nggawa kula. Ya apa ya meng kaya ming arep meneng wae. Nah ya mengko gubruk-brukan gek kono sing metangkring. Ora main mboten sirik. Ning niki iki jenenge nek menurut Sunan Kalijaga mbiyen. Nggih. Niku cara wong arep menyampaikan satu misi niku rak kudu iso ngumpulke wong akeh. Karena pengen menyampaikan satu misi. Kayak nek dadak diparani siji mbaka siji kan kesel. Oke semene nek marani siji mbaka siji ngentekke wektu. Nyayahke rembug. Mula terus le menyampaikan misi niki kudu butuh alat. Lah nek Sunan Kalijaga niki alate wayang niki masalahe budayane wong Jawa niku salah sijine wayang iso mlumpuke warga masyarakat teo dienengke wayang. Lah Sunan Kalijaga numpak wayang tek nalika wis mlumpuk monggo wayang dilekasi nek ra dilekasi engko ndak do mulih. Nah niki nek ora dilekasi ya do mulih Ji. Kowe iki mau nek didelok jam 11 ora lekas limbukan, wo do mbacot lho gawe asline. Tenan, nek kur ceritane jenengan sing ngarep wae iki ora tek ngerti iki wong-wongane iki. Sing penting limbukane Ji. Nek kula rada kuwatir, waduh lah kok Antasena we iso lan kuwasa nundung drona. Ha iki engko gek-gek aku ya ming ditundung, aku ya ngono. Aku ya ngono. Wah, iki rada bahaya iki. Terus kula mikir jero iki men supaya ora ditundung iki piye ya. Kudu nyiapke menu sing enak. Ning menune apa aku ya ngono kuwi. Lah sing paling apik ya wis pokoke menu sing enak. Apa ndelok suasana. Ki ngaten niku. Mula santai mawon kula ming numpak wayang kok ya iki. Numpak wayang terus iso menyampaikan misine jenenge siraman rohani. Nomor 1 sing paling dibutuhke niku leda syukur. Mulane do syukura. Wis dikei contoh karo Pak Dwi sak kanca-kanca karena mekoleh nikmat wujude hasil dadi anggota dewan terus niki syukuran. Gandeng kaitane karo anggota dewan iki yo cange. Anggota dewan niku rak tok lek golek duit. Nek Indonesia kan tok lek golek duit. Anggota dewan niku yo engko istilahnya nggawa aspirasi warga digo munggah terus engko piye carane didukke meneh. Ning kan tetep dilongi kae, medune kae. Bane ora kaya ora nduk uang lelah, uang keringat, uang bensin. Lah kudu dilongi kok ya. Sak miliar iki engko medune 700, sing 300 uang bensin karo uang lelah. Mula rasa gumun nek anggota dewan ki sugih-sugih lah karang ya potongan bensin wae kae semono kok ya. Ning yo men wong yo ora kleru, mbok yo men kuwi urusane kono kok. Salahe jenengan yo ora dadi anggota dewan. Mula yo seprene kere terus ra wis-wis. Gandeng le syukuran terkait karo hasil babakan duit, mula mengke le syukuran kudu cucul duit. Lah nalika cucul dijipratke yu cange sak krone, sak anterone iki. Ning warga ra diciprati. Akhirnya warga golek dhewe nganggo parkir. Mula mbok kanca kenal we tetep bayar. Lah kok bayar kanca lho, le wayangan ming pisan bar iki ra ana. Lha muni ngono kuwi cek. Lha tenan.
Pinter tenan kae warga kae yo. Nggih. Iki lho yo syukuran ki ngono kuwi. Nek kaitane karo dhuwit le syukuran kudu cucul dhuwit. Nek kaitane karo panen le syukuran kudu nyebarke utawa kudu ngelongi panenane dikeke wong sing ranti sawah. Nggih. Niki nek kaya jenengan ra umum panenane mbuh iki engko lek arep syukuran. Tak entenane jajal. Nek ora arep wadul karo LSM mau. Niku lho yo lho syukurane ngeten niku. Nggih dadi sono panen dhuwit nggih syukuran cucul dhuwit. Panen pari nggih syukuran cucul pari. Lah sakniki petani panen pari apik ning gerduming cerita. Cerita karo kanca-kanca rondo. Alhamdulillah lek panenku apik ning tanpa mrebel sithik-sithik. Lah karang sing jak cerita yo lambemu muni apik ya tanpa ana apa-apane wae. Lah karang atine diceritani alhamdulillah lek panenanku apik. Jawabane ning ati karo njikuki jimpitan kae untalen dhewe. Asli ngono kuwi aku melu mubeng kok aku ki. Aku ki melu mubeng dadi krungu. Muni ngono kuwi. Nggih. Mula jenengan nek kepengin ra dirasani sinden, ora pengen dirasani wiyaga, mengke ya ditambahi lah. Ngewangi jenengan iki lho aku iki. Ya ngewangi jenengan lho matane mbeyuyut ndak bengi melek ndelok jadwale ra lere lho jenengan iki mripate do mbeyuyut. Kula ngantek kalih cah kula niki grenengan. Wah hebat lho ya cangik dituweh tenan. Ning kae ra tau seneng blas. Ha piye bengi nyambut gawe awan wis mesti mbangkong, cetha mbangkong iki. Lah nek ora ya remuk ae to. Nggih. Awan mbangkong. Ya bener kok ya turu kula nek. Lah nggih jelas beda karo kula. Kula iki ora tek sugih bengi ya temandang dela, ning tetep awan isih. Lah iya ta. Wis iki temandang niku tahajud napa-napa? Lah iku kan fake dhewe-dhewe. Oh. Dadi nek tak critake nang gone wong sing ra fakula, ra tekan pikirane tak omong. Pokoke temandang ngono wae. Iki kula temandang dela awan santai. Dadi selo ndelok acara kok selo ora agenda. Nek kula mesti iso mancing barang. Nek ngejak yu cangik ora bakal iso mancing. Tunggu ngono kuwi kok ya engko bengi tugas. Dadi penak kula asline. Nggih. Ngene iki lho urip ki asline. Ya kula syukuran tetep. Kelas kula mbayari ning angkringan. Iki kelas kula. Enak ta? Nggih. Ane mbayari ning angkringan niku malah kajen lho Pak Kyai. Kajen banget. Kajen mbayari kanca 15.000 limapit. Bali sik ya, Bos. Wah enggak bener jenengan. 15.000 jenenge Bos. Bener yo jenengan. Muga pangkate ya. Aku lagi mbayari tangga wis rada suwe entek 4,5 kok 12.000. Ming entek 4,5. Seprene isih nyeluk bos kok saiki. Widan pangkatku geseh. Wingi kiai saiki ganti bos. Paitan 4,5. Kula hitung le nyeluk bos karo 4,5 luwih akeh le nyeluk bos saiki. Ketoke wis 6.000 pira ngono tak hitung. Ya, sithik-sithik entuk anu to nek akeh duwite ya sedekah duit, nek entuk pari sedekah pari. Ya, entuk kesenengan sedekah kesenengan. Betul, nggih ngeten niku. Mula niki gandeng warga ya butuh kesenengan gitu. Ya ora kula terus sing kon gedebus kok ya. Lah apa ya kula omong terus iki nggo ngopo iki 10 iki. Kula tak leren dela. Nggih. Kita terus niki muni sikik terus engko teruske meneh. Oh siap. Ya sip, kula tak leren dela. Engko yo cangik lah yo kaya kula yo arep ndelok barang jaya ning kene. Ya, karepe Pak Burhanuddin kon nembang. Ya ora apa-apa nek linggo nang kono lenggah nang kono ora apa-apa. Ya. Nek nganti rada kepriye, ya. Mergo kiai iki kudu tenan, lurus-lurus nek ndelok sinden joget terus malik.
Iya Mak. Mumpung ana nawala nak ya dari warung mie ayam 99 Jalan Paratitis kilometer 14 lagu iling-iling Banyumasan. Oh iya. Gubuk Asmara ya sinden Mbak Tatin ngono ya. Assalamualaikum nyuwun lagu Langgam Ali-ali saking Siluk 2. Iya. Wah. Iki apa iki? Nggih. Caping Gunung. Mides Pak Tono, Taman Kuliner Angkluk Sari Kretek. Ya, wah. Iki madai plastik kowe. Nggih, matur sembah nuwun. Iya apa iki? Njaluk lagu kok sandok. Satendok gemak cakar. Ya wis ra apa-apa to, wis pokoke tak syukuri kok no, ndak tukani Pak Kiai ya. Aku entuk ndok gemak rasa syukurku tak ratake sinden-sinden. Nah. Bangane do mbayangke ndok luwung do mangan ndok gemak. Ya matur sembah nuwun nggih. Nuwun napa niki? Tembang tresna. Oh iya tembang tresna liwung. Matur sembah nuwun. Ya Caping Gunung sik. Ya saking Angkruk Sari. Sapa sing kepareng nyekar? Mbak Anting, monggo Mbak Anting. Ya. Jumeneng Mbak Anting. Amit sewu karo Pak Kiai. Ya. Assalamualaikum Pak Ustadz. Yeah. Nganti lali. Pripun kok merengas-merengas? Sik Pak Burhanuddin nganti lali. Assalamualaikum Pak Ustadz. Uluk salam menjawab itu sama-sama mendapat pahala. Anjenengan lali ming. Iya, iya. Kok malah guyang-guyu Pak Ustadz? Aja tok bebeda meneng ke wae kuwi. Mangga. Nggih. Dibawani Caping Gunung Madura Mbak Anting. Ya. Madura. Gagrak Madura, Gagrak Madura ya. Pak Kiai, penonton sing kudu disiram rohanine nganti resik nika. Sapa Mak? Ki Dalang Surono. Iki ora mung diresiki digebek kudune niku.
Iso lho Lek Surana incap. Saiki lek incap. Incap harmoni piye? Umpama salat kae malaikate ming. Dipaido pisan. Ya. Monggo. Ojan Aleng-aleng sing kok dadi ngayojan barang. Salah. Aleng. Salah ya Pak De. Ayo benerke. Seko panas ojan. Heeh. Aja dicampuri Jawa cengkoke kuwi cengkok Jawa. Aleng. Salah. Panas ojan leng-aleng sayang. Cepi gunung ya mangga ya misowa capek gunung sayang wagu ya make bineka laben make binek kalaben lake make binek kalaben lake iya iya apa kuwi basa Madura kono nek ten mriki napa Pak De? ora ngerti aku Pak Ustadz lakek niku wes kaedan lah kok ndak pareng ngerti kula Pak De? ndak pareng urung umur sesuk tak kandhani nek wis gedhe Kula pun gede kok. semester 4 tok gedhe kuwi 19 tahun sekolah sik sing apik Inumane sing banyu sing Inumena son berse inumane son berseh inumane banyu bening ya nek nang kono ki omongane bersih ki bening oh iya ya mangga Pak De kula sungkan nek arep joget ora apa-apa kowe anggere lamit-lamit karo Pak Ustadz kelamit kula jenenge joget amit nggih Pak Ustadz tapi kula nek joget kalih cincing pripun Pak De? Ora apa-apa. Pak bapak iki wis kaya ngono wis dianggep nek kaya sing rohanine ora kuat, batine ora kuat. Weruh kowe cincing wis do mbungahi. Waduh.
Lah Pak Ustaz terus ora disawang. Berarti kados Mas Keswan. Gitu. Dadi kowe itu ada kowe bisa bedake batin sing kuat karo batin sing ringkih ki. Iya. Ora bakal kenggo kaya ngono. Embane kaya nek nang nggon wayang ki begawan abiyasa kae mbok dibeda karo wong wedok ayu-ayu tetep ora pengen meneng wae tok. Iya. Mangga. Nggih. Eno. Ki jaman kaya le joget ora los ngono ya. Nganu. Napa niki monitore pas kendhange muni mboten mireng. Monitore apa? Mik. Mik. Nggih. Ya sesuk kowe tata dhewe wae mangkat sore. Bisa ngale diwaduli kok ya. Ha iki ketutup tembok-tembok iki lho nek Lenata son angel banget mau sore mau pancen gemrunggung. Iya. Oh nggih, kok jenengan mboten nata? Maksudnya aku teko dhewe kok nata son. Ora, maksudnya menginstruksikan. Nah ya aku ora ngerti nggone kok ngerti-ngerti ya wis teko iki mau kok. Iya. Mula nggon ngene iki pancen tukang son iso mumet ya lho iki mau sore isih minger digedhekke bengung dicilekke ora krungu. Iya. Ora iso los ya mak buangane. Ora iso mantul tembok kuwi ngrekoso. Oh nggih. Wis pokoke anggere kowe tetek wae. Nggih. Kowe nyanyi wae ra ketang. Wis ora apa-apa mangap-mangap tok ra metu suarane ra apa. Penonton ngertine wedan iki wah mikir kurang setho iki. Ya, mangga, yuk. Suka bisa
Nggih. Aku salah. Kula salah wau Pakde. Ora apa-apa. Mboten napa-napa nggih. Gak apa-apa. Isih sak kowe iki kulino salah. Iya. Mbak-mbake kae salah wis ora. Melu mayang lagi pirang dina. Heeh. Ya. Syukur bisa bebas guna desa tapi raja kilen mon aja mon sanenko dewi loko Sampun. Sampun Pak Ustad. Ya, Pak Burhanuddin asmane. Pak Ustad Burhanuddin. Yo, iki Pak Ustad arep joget. Wus. Iya ora joget yo. Nggih, nggih. Kula iki yo joget ning kan ning ruang khusus. Ngandel ora. Nek joget ning ruang ngene iki ora asip ya. Ora asip sing jelas iki. Nggih. Mula sinden-sinden iki engko nek butuh joget-joget. Lah kula ya ora tau weruh, Dik. Nang omah ra tau joget sih. Nggih. Anu penyegar. Dinggo penyegar. Nek cara omongane wong-wong sing ramutu-ramutu niku lemune nggo vitamin ngono kae lho. Ning ya semen jak awor wong akeh kok ya. Nggih. Awor wong akeh iki rasah nuntut kesempurnaan. Ning ngendikane yu cangik lemune awor wong akeh iki ajur-ajer ngono kae nggih ta? Nggih, kudu iso ajur-ajer pokoke. Iya, pokoke srawung ki aja membatasi. Nggih leres. Ajur-ajer iki napa to? Ajur-ajer iki pun ajur iso dijur meneh dadi ajer. Nek menapa ajur-ajer niku, Pak? Nah, niki malah balik. Iki jan ketoke ya jebul ya ora teksip. Mula kula niku takon. Kula niku nek tumrap kula nek pikiran kula isih iso nggo mikir, tangan kula isih iso nggo dikobahke, sikil kula isih dienggo iso nggo mlaku. Takon niku mboten wonten wektune entek. Ngelmu niku mboten wonten wates. Betul, nggih leres. Ning ya delok-delok sing ditakoni. Nggih, sing ditakoni iso ora, ngoten to. Nggih, terus waton ming arep mojoke wong. Cetha ora iso takoni. Padha-padha bluk. Ngawur. Nggih, wah. Matur sembah nuwun, Pak. Nggih, Ustaz. Iya, iki mau ya ora ketang kaya ngapa sing jeneng pertunjukan iki ku mawa keindahan, mula nganggo joget barang iki men indah disawang. Sing joget ya men. Baradan iku salat sunah. Sunat sik ning dheke wis salat ngasar. Bareng bar komat, lho, aku wis ngasar e. Kancane iki jenenge ra mboten dong. Nggih, niku berarti ra maca niku. Wah, kudune kan belajar dulu. Ra maca, wis dadi sing maca karo sing ra maca padha iki berarti ketemu. Kena meneh. Padahal ngeten yo canggih. Sakjane anane Gusti Allah niku gawe per taun ora mundhak apik tapi malah mundhak elek. Iku dunyane lho. Nggih. Taune karo dunyane ora wong-wongane, nek wong-wongane dipersilakan arep apik apa elek monggo. Ning dunyane karo taune itu ora mundhak engko akeh eleke, akeh eleke, akeh eleke. Sebabe napa? Ning kono iki ana rahasia Gusti Allah niku pengen mujudke janjine sing jenenge dina kiamat. Allah niku rak wis tau janji bakal nekake utawa bakal ndumadekke dina akhir. Dina akhir utawa dina kiamat. Lah nek donya lan taun iki saya engko mundhak apik, rak mah ra sida kiamat. Apik kok kiamat. Kan ra dadi ngeten niku. Mula saya engko donya lan taun iki saya elek ben supaya janjine Allah mujudke dina kiamat ki hasil ngono lho niki. Lah saiki karek wong-wongane. Wong-wongane ketemu taun sing mundhak elek iki arep melu elek.
apa namengi diri tetep eksis le apik kan ngeten niku. Ki do meneng wae krasa kok ya kayak iki doen ki. Krasa doen wis mulai bingung saiki. Ayo. Si anek kudune yo. Nggih. Taune elek ya wis men, donyane elek ya wis men. Ning tulung wong-wongan iki tetep apik. Lah apike piye? Ya werna loro. Ya apik ngapiki sing gawe urip, ya apik ngapiki sepadha-padha. Kuncine engko nek kita pindah saka donya ning alam pemburine niku, ning kono luwih penak bangane ning kene ne. Jenengan percaya ya kena ora ya kena. Wong ora percaya kae ketok iki ya calone do pindah niki iki. Tetep pindah iki. Ketok kok wong-wongan iki. Lah po jarne kene terus ayo ora iso to. Kabeh kan mesti pindah engko. Ha pindahane iki men penak. Iya ana sing maido kalau. Ana sing ngomong kaya tau pindah. Lha muni ngono kuwi ya. Sakarepmu maido kok, tetep pindah maido kae. Men supaya engko pindahe penak niku kudu nglakoni werna loro. Nomor 1 apik karo sing gawe urip, nomor 2 apik karo sepadha-padha. Nggih. Iya jajal. Iki karek jenengan iki lek arep gawe apik piye? Lah le apik marang Gusti piye? Terus le apik marang sepadha-padha piye? Iki engko butuh wektu amba. Nek tak terangke terus kepenakan sindene. Ya iki engko meneng wae kok ya. Kene ya butuh rada ndelok sih. Mula le nerangke engko wae sing penting ayo terus kele rada olahraga. Nggih, nggih. Engko diterusi sik engko. Ya, Mbak Tatin gentenan. Ya. Kene sing nyuwun gubuk asmara Mbak Tatin. Ya. Sewu nggih Pak Ustad. Joget wani piro? Orang sida kok wis kon joget. Lagi wae ngadeg lho. Piye termasuk anu Pak Ustad niki termasuk dunyane saya elek, menungsane ya saya elek niki. Kok aku lho? Wong kok karo Pak Ustad kok ngerti wani piro ki njur anggepmu? Lah nggih, aku lagi timik-timik kok joget lho. Langsung ngoten niku. Oh ya ora apa. Sing elek sapa nek ngono kuwi? Lho ora ana sing elek, pancen ya sindanku kudu joget. Pak Ustad mengelingke, Pak Buan iki mengelingke. Nganggo joget. Ora nggih, paling mboten tak assalamualaikum ngoten. Kok malah joget lho. Ngoten niku. Berarti elek ora iki? Apik. Sembrono ora. Iya. Nah, kowe kudu. Nggih. Enggak. Gubuk asmara, Pak. Heeh? Gubuk asmara? Oh, sing ganti aku saiki. Ketularan no. Apa? Ketularan. Iya. Ketularan. Ki ya akeh banget nawala saka apa jenenge iki? HP iki sing nyuwun. Oh iya. Salah satunya ora tak waca kabeh. Ya sapa, Mak? Pepundenku, Pak Tumiyono. Oh iya. Sing anu Direktur Utama Perwita Karya. Iya. Di nyuwun bajing loncat engko Mbak Ayu sing kepareng nyekar. Oh iya, ngono ya, Mak. Iya. Iya piyayi ana ning tresna karo budaya. Iya. Pendak sasine pendapane wayangan. Iya. Matur sembah nuwun mengko diaturi, Mak. Yo, gubuk asmara sik. Ya. Nggih, ngagem bawa mboten? Nganggo komplit. Yo. Kae ya termasuk dunyane elek wong elek kae. Nyingkar nyingkur Wiwitane wiwitane
Terus
diaturake gubuk asmara. Ya, ngono ya, Mak. Si pirang-pirang sing keparang dirung iki ana sing nyuwun gending Banyumasan, pesindenipun saking Cilacap dilalah pas ora menyang no. Ya, bali ning Cilacap. Ya. Terus iki tembang kangen saka Pak Leo Angkringan. Oh iya. Pak Burhanuddin pun ngastara kok dereng. Nek empun kula caosi rek niki rek akeh banget iki lho. Wong kok tak kira arep ngedum rokok ora ana. Iya rek ling maringi Pak Leo akeh banget iki. Nggih niku wau kula ya weruh. Nggih. Mula bener ya cangik iki ya sehat karo lemu lah ya jamune ndak bengi rek. Rokok ngono dadi pengkoh. Lho kok hubungane rek napa kalih awake lemu niku? Lah ya mbok menawa jamune to niku ki. Wong ndak bengi selodorane rek mok grubyuk saka mburi. Wah ampuh tenan. Nggih. Niki nganti turah-turah rek sak ombyok. Iya. Kaya iso marai lemu. Ya paling perkiraane Pak Ustad omben-ombenamu gas rek. Ya ora. Nggih. Niki wau jan niki kula mong sindene jenengan iki kula mong. Gendeng Sindan iki profesine nyuwara karo joget. Piyambake tindak ngadeg terus ten iki kula omong ngemong niku joget lho. Iku malah nyemes kula muni mah joget donge uluk salam apa piye ngono kurang ajar to tak pikir-pikir iki. Dimong sing malah ngeles. Aku kula ki arep uluk salam ki ragu je asline iki iso jawab apa ora engko ya aku ya ngono je mau ki. Kene iki tamong mah ngeles. Nggih niku pancen rada kurang ajar niku Pak Ustad. Iya. Niku sinden bermuka mak lampir ngene. Iya. Galake ora jamak-jamak nggih. Nek ya wis iso ngaturake gubuk asmara ya karo ngeles Pak Ustad bareng. Alhamdulillah nggih kula ya seneng. Warga nika ya seneng nika warga. Ning seneng niku wau kula krungu grenengane sing rada mburi mbok ya anu nggo nguripke wong sing do ngantuk-ngantuk kei tembang sing rada rancak-rancak. Rada rancak pripun? Rada keras ngono. Ah rada sing piye ngono kae lho. Ora gending-gending rada tumuwa ngono kuwi. Nek rada tumuwa gending. Heeh, jelemune lagu kuwi iki lemune omongane wong radong ki tumuwa. Gubuk asmara kok tumuwa? Ayo omongane wong radong ya ditampa wae jak ngomong wong akeh, Dik. Gubuk asmara niku lagu sakniki kok rada tumuwa pripun? Lagune sakniki ning cengkoke kan terlampau alus. Oh, ora ngoten dadi nganggo cengkok sing anyar. Iya. Cengkok sing anyar. Ya coba ya dirada dijedet-jedetke sithikno. Ya, ayo Elisa, tumrun Elisa. Ya. Ora ngono to, sip. Nggih. Ya. Nggih, nun sewu nggih Pak Ustad. Nggih. Niki Kak sing keras-keras niku sik pripun to? Ya wis pokoke anggur kuwi rada keras. Oh ya, anggur kok keras to? Muni anggur ora. Anggur ki mblenyek ya. Apa? Keras ki watu, kuwi keras. Anggur ki mblenyek dipincet ngono ya kaya telek padha. Kaya telek piye? Iya, kaya telek maksudnya kaya telek. Iya. Enggak keras, keras si watu. Nah, atos. Aro sing rada sopan ning ngarepe Pak. Oh nggih, kula kedah sopan nggih, pangapunten nggih niki. Waduh, mancen niki kula niku dasare rada petuk. Dadine nggih di ngapura mawon. Nggih. Batine Pak Burhanuddin ki mesti iki wong apa? Nyandang Jawa kok omongane itu cepat. Iya, ya wis ben apa-apa. Ya, kowe ngaturke pamundhutane Pak Leo iki sa. Napa niku? Tembang kangen maksudnya. Oh, tembang kangen. Oke. Wow. Ngangge bawa mboten. Nganggo bawa. Oh nggih. Men iramane rada keras kuwi karepe Pak Ustad ana sing grenengan mbok sing rada keras-keras. Iya, ayo ngecor. Ayo. Mangga. Aja turu
nyuwun pangapura karo Pak Ustaz. Niki soalé blasteran Pak Ustaz tadi. Iya kula blasteran. Dados kula niku blasteran gembel karo wet. Apa? Gebas wedhus. Nek jare Pak Senone kuwi. Aja tak omongke wong kowe iki tak apusi kok tak omongke. Engko aku dukani Pak Ustaz. Ngurusi dene kok kurang ajar. Blasteran gembel ro gibas. Lah ya dosamu to beratine. Hah? Dosamu kuwi ne beratine ora pareng menungso e wedhus. Ayu-ayu e wedhus. Wedhus iki ana sing ayu kok ya. Ono ya. Wedhus iki pipine nang ndi? Oh ning yo ning kene ne. Lah. Lah ning endi? Nang mburi kok ya. Kok iso? Wedhus kae mesti nek ngambung mesti mburi. Oh iya ya. Kok iso ya bener. Ya tak ambung mburi e. Aja kok. Lah kok kowe patrape kaya wedhus. Menungso kowe lho, kowe iki menungso dudu wedhus. Karo dalang nekke patrape kaya wedhus kuwi. Lah ya attitude kuwi lho. Ora apa-apa, aku wedhus. Patrap. Aku wedhus ra apa-apa, sing penting aku iso mbayari kowe. Wah, bayari omong ning angkringan. Angkringan iki kelase beda yo, Pak Ustad yo. Paitan papat 4.200. Makasih, Bos. Lah iya wi Pak Ustad, nek Pak Seno yo mosok angkringan yo munggah sithik. Ben dina wayangane. Masa nek nyuguhi yo mung sop-sop loncoman. Rawangun yo nek daging-daging wedhus po piye? Njajake wiyaga, njajake sinden ning restoran mewah ki ora bakal di matur nuwun ya Bos, ora bakal. Iya ya. Liwat ngarepe we tanpa noleh. Ming ngelapi cangkem. Ora krasa nek sing bayari aku monggo. Iya. Ning angkringan ya berarti. Wong ning angkringan jajake kanca-kanca sing nganu do ning angkringan kuwi. Telas pinten Pak Njenengan? Sementen nggih. Pun mboten sah bayar. Wis tak bayari ra ketang mintek 1.200 e. Aku arep lunga e. Makasih ya, Bos. Ya. Wis gila. Kajen ya, Pak. Mban jajake sinden le njukuk mbungai. Kudu nek es teh men njupuk jus apokat ngono. Ayo, soda gembira sanane iki lho sing ngrebab senengane soda gembira njupuke. Awak ngombe. Ora apa-apa bose ra ngerti. Carane ngombe soda gembira ora iso kok. Apa soda gembira? Ha kei susu kei sirup kudune dinehi soda lo dudak. Ora kuwi dombe dhewe-dhewe. Lah diombe dhewe. Sirupe dhewe. Susune ro sirup disendoki. Sendoki. Kok diglontor. Terus dikopyo ning weteng ayo wagu tenan. Padha wae. Bareng ngono terus ngene iki. Ngopo e? Aku kok ora gembira-gembira ya. Angger utangmu sah ya gembira. Iya. Iya. Dewa nganglang jagat. Iki ya termasuk suluke Njeng Sunan Kalijaga. Sulu Kanjeng Sunan Kalijaga. Iki ngelmune Njeng Sunan Kalijaga. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat. Kuwi suluke Njeng Sunan Kalijaga nalika mulang karo putrane Njeng Sunan Muria. Kuwi ora. Piye Pak Ustaz? Kok ngerti sejarah barang e? Lho padha. Kok cerdas utekmu? Utakmu ndasmu. Ya aku gumon ngono. Gumon sebagai murid ya aku gumon ngerti sejarah. Nek ora sing nyuwara kowe wis tak vonis. Wah. Ya, ning gandeng kowe iki wong blasteran, omongane ting percotot ora masalah. Lah apa basa kramane utek ki apa? Pikiran. Pikiran bahasa Indonesia. Ya wis pokoke pikiranmu. Oh iya. Aja utek-uteki kasar. Oh iya oke pikiranmu. Ngono, arep uteke kaya ngene iki sing goleke sandang pangan kowe ya. Iya jelas bosku padake. Ndasku. Wah. Apa? Ndasku ben ngarepku. Senajan aku brutuh kowe ndasku. Bener? Bener. Ndasi pengarep kok. Pengarep. Heeh. Soale wis adong wis ben.
Dek mben kae malah ngunek rektore ndas kampus modal. Ya sing ya apa-apa. Sesuk dibenerke sing pendenge. Ya iso tak. Aku diulang ya ora tau nggatekke kok. Iya. Nyangking bokor kenca nane ulangane Njeng Sunan Kalijaga iki terus lagu gundul-gundul pacul kae. Oh, gundul-gundul itu juga pacul. dalam apa jenenge iki artinya dalam sekali. Oh, ilir-ilir. Oh ya ilir-ilir tahu. Oh iya. Nek arep ngerti artine takono Pak Ustaz. Lah kok ora takon kowe? Jare dalang. Dalang mudal-udal biwulang. Berarti nek takon padalang sing bener Pak Dalang apa Pak Ustad? Oh Pak Dalang jare Pak Ustad. Jare Pak Ustad Pak Dalang sing iso jelaske. Soale Pak Ustad yo ora ado. Wah, padha wae. Dadi meng lempar-lemparan. Yeah. Isi sandang kelawan pangan yo wong meleksa barna rimo ya mangga tembang kangen dados yuk. Wong sing tak
jroning uripku yen ora ono sliramu sumile yen tansah utuh kamu rasa ayo sing dikarepke ngene iki mau no iramane sesek iki mau ya ento ten kendangane ya iso nyelikke tenan tak tundang ro gendro iya kuwi ya termasuk zamane saya elek kowe melu saya elek ora ana mung pisan iki nek aku arep melu apik nek ya mbudukane ya satu kata dua patah kata saka Pak Ustadz mengko terus ditutup karo Mbak Ayu ya monggo Pak Anubar Burhanuddin paring pangandikan ingkang kagem sangu para lenggah para sutresna budaya ya matur nuwun engko ndak selak wengi nggih pokoke kahanan kaya keten iki seneng ya seneng ning aja ngantek lupa diri nggih ya tetep kita nglungguhi le dadi kawula ki nang donya ora bakal suwe engko kudu neruske laku pindah ning alam pemburine gek kamangka nalika pindah niku sangune ora ana liya kejaba mung ngamal dadi aja ming dintekke nggo golek dhuwit wong dhuwit sesuk ora gegawa iki ming sepatah kata sepatah kata ngerti mau rasa akeh nyembere nang aku terus no ya kabeh niku aja mengkur mari mati golek dhuwit wong kok tuwas ming ora digawa tetep gawe ngamal niku ngapiki Allah ngapiki sepadha-padha nek sing muslim le ngapiki Allah nganggo salat terutama wiyagane iki pokoke salat tok. Nek kon zakat roh haji cetha ra metu. Wis jelas ya sisi cetil kere iki jelas. Dimeng niku nek zakat haji mung ngenteni yu cangik jajal engko metu apa ora. Ning dinteni niku nggih. Terus sing nomor loro ngapiki sepadha-padha. Ngapiki sepadha-padha niku diniati ngumawula ning Gusti dadi rasah nuntut kesempurnaan saka wong-wong utawa saka sepadha-padha sing kita apiki. Sebab ya engko kadang kala ngapiki ning balesane ra apik ngono biasa. Iya apa meneh karaktere akeh semene iki mestine ya akeh. Ora iso wong akeh semene karaktere sitok kan ora iso. Mesti karaktere pepak. Dirurui uluk salam len jawab Jawa. Wong ra iso masalahe. Nih, assalamualaikum, ngece, ngono ya ana sing ngono. Ya rasah nesu njak ya maklum njak karakter wong ki pepak ngono lho. Dewe-dewe iki. Wana sing nek jak omong ra semaur, ya rasah nesu. Wong pancen sing jak omong ki lagi budek ngono lho. Wilayah mesti to kadang jak omong ra semaur, kadang dirurui ning kono ra semaur, ning kita sok lara ati. Wis ngetokke abab sing dirurui mantuk kowe ra iso apa meneh kok mangap lho muni ngono kuwi. Kuwi berarti nuntut kesempurnaan marang wong sing kita apiki padahal kleru. Nek ngelmu jeruk
wong kita apiki niku mung sekedar nggo golek keuntungane saka Gusti Allah. Dadi nek cara petani iki sawahe. Nggih. Iki sawah-sawahe iki ditanduri men apik-apik sesuk sing ngekeki panen sing kono ngono kuwi. Iki nek ngono kuwi tentrem kok ya Allah saiki muni ibadah ning butuh balesane wong liya dadi ya wis dadi wong ora dipalesan kok diarep-arep. Nggih. Leres. Nggih to sing dipalesan rak Gusti Allah. Mula do golek balesan ro Gusti Allah. Niku kelaku nggo para tamu kabeh kae ning nek Wiyagara Sinden ya ngarep-arep balesan saka yujange. Niku padha karo nganu lho Pak Ustaz, padha karo wong melakukan salat. Nggih. Niku melakukan salat itu hanya satu yang disembah. Nindakake dawuhing Gusti, nyembah marang Gusti. Ning sakniki akeh wong salat sing wedi kecemplung neraka, pengin nyemplung swarga. Le nyembah karo Gusti lali. Salate mung mergo pengin kecemplung, bukan pengin nyemplung swarga, ora wani kecemplung neraka. Lah niku kadang kula ya sok ngoten niku. Wonten lho sing wah saiki salat, mbangane esuk dobong. Ah niku. Berarti le salat niku wedi kecemplung neraka. Nggih bener niku nggih. Ning terus lali le nyembah. Lali le nyembah. Ana sing kecemplung swarga. Nggih. Mbok salat sesuk ben nyemplung swarga. Swarga. Wong saiki wis kaya ning neraka. Nggih. Ora jenengan kae wong-wong kae. Kan kae rasane wis kaya ning aku sesuk wedi ya malah. Kan saiki gandeng rasane wis kaya ning neraka, tak salat sesuk ben kecemplung swarga. Nek ngono kuwi terus piye? Nek menurut syariat agama sing rada jeruk meksa isih diolehke. Oh, tesih dientukke. Tesih dientekke. Dadi jenengan salat ngibadah liyane tek wedi neraka meksa isih bener. Jenengan salat ngibadah liyane arep golek swarga meksa isih bener. Jenengan nyambut gawe niki niate pokoke golek swarga meksa isih bener. Sing ra bener ki salat ning tek arep golek lan nginceng anake imame kuwi ra bener. Ora bener nek niku cetha kok ya. Wiyaga mempeng-mempeng banget ngaten niki kudune sing bener nyambut gawe ning jebul nginceng salah siji sindene iki ora tek bener. Ya ora tek bener walaupun sindene gelem. Iki lho ning ketoke sing gelem sing pojok entok niku. Ya wis pokoke ngono kuwi ae. Nggih. Iki wanti-wanti kula, ayolah sing rukun sing sayuk, rukune warga masyarakat niku niate arep golek swargane Allah ngono wae. Nggih. Wis ora kok arep bengkerengan gara-gara dipaham beda terus do bengkerengan. Sing ora cetha kaya negarane nggone dhewe sing saiki ngaten iki rak teko do ora paham ngibadah. Ning pahame mengedeke gendera dhewe. Niku wis ora bener wanti-wanti kula niki. Monggo sing rukun apa meneh warga masyarakat Bantul lan sekitare ana huwak-huwak fitnah-fitnah maupun liya-liyane rasah dirasake sing penting muslim non muslim sapa wae rukun ledo tetanggan karo ledo paseduluran. Amin. Niki ingkang dados atur kula monggo dipun terusaken muga-muga wayang dalu niki keberkahan saking Gusti Allah. Amin. Lan uga warga masyarakat tansah dirahmati kalian Allah. Amin. Saya jembar barokah rezekine, sehat waras awak lan atine, uga bejo slamet donya akhirate. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, wah. Nyenengke ya, Nak. Ya, Mbak Ayu. Ya jumeneng iki saka panjenengane sing nyuwun lumantar WA no. Iya. Penyanyi Pak Tumiyono Dirut PT Wijaya Karya. Oh iya. Salah satu BUMN di bidang konstruksi. Oh iya. Nyuwun bajing loncat. Kegem keremanan panjenengane Pak Tumiyono iki bajing loncat. Iya, ngono ya, Mak. Ya karo wayang ya senenge rajama-jama. Deinge aku lagi bali saka taman mini lagi nang ngebis wis dibel. Kalau mayang lagi gimana? Ndak ada waktunya, Pak. Iya, matur suwun, Mak. Monggo. Gunung Kalau
licik di tengah gua Tunung na ula pundung tu disungkurulan sungkan tadi teyang tarim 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 tarima ragawayana ngancik ngancik di negara Sunda. ya mangga ya
Matur suwun Mbak Ayu. Ya, wis paripurna no. Ya. Iki apa jenenge iki? Tasakuran gelar budaya lan sak piturute bengi iki wis kelakon. Ya, tekan wancine bar rimbuhan ya Mak. Ya. Karo apa jenenge iki le menggunakan kentongan ya distitekke tenan ya Nak. Ya. Mergo ana bebaya, ana maling, ana kesusahan kuwi iso ditandani nganggo kentongan. Ya, mula penjari Bapak Kepala RRI wis ngendikake yen to Kadilobo kene dadi kampung kentongan. Ayo diteruske nggone nglakokke crita bengi iki no. Ayo matak derekke Mak. Iya nggih.